Sore ki mang ujug-ujug udan deres ya guys, padahal cik tas panas awane lah kok moro-moro udan. Pengen ngomil ora duwe apa-apa, terus enek tepung ning ngarepku lho ya iki enek tepung digayae. Nah, kayak mau enek ndoke loro wis tak kocok. Iki aku nggak nggih mixer rasa-rasan ngetokne mixer ki. Iki pokok mek cemplung-cemplung koplok wis dadi ngono ae, guys. Nah, iki wis ngene, wis dadi iki adonane arep nggae putu ayu iki Jawaku iki. Nah, terus tak cepakne timbul ngene iki lho ya, guys ya. Tak cetaki nek kene, pokoknya nek tulisane microwave oke ngene iki nggak popo lek didang. Nah, terus tak wene iki ku kambil nek kulkas yo sowi iki panggan kambil ket biyen kae. Wis tak kukus terus nah adonane tak lebok ning ngene iki. Nah, iki kan tak dang separuh sih adonane lek wis setengah mateng terus tak entas. Terus tak wenehi gula abang tak sisir ngene iki lho. Nah, ngene lho guys, terus ditutup meneh karo adonane sing separone neh mau. Nah, iki wis mateng ngene iki wis tak walik, kambile kan malah nek dhuwur ngene. Gulane kan nek tengah-tengah ngono, tapi gulane iki salo bleber-bleber teko ndi-ndi ngono, tapi malah enak. Tara, wis dadi guys, putu ayu gula abang. Iki jan enak guys, mes yo mek ngene, kena tinggi konco. Pas udan-udan ngene iki lho, enak tenan. Ya wis, selamat mencoba di rumah.